kena kandha apa wae nanging aja ninggal marang wataking tata krama. Pintera dikaya ngapa yen kowe ora duwe tata krama, kuwi padha wae ora ana gunane urip ana ngalam donya. Aku ora mengestoni karo kowe wis anggeni. Saiki aku njaluk tanggung jawabmu gandeng dadi bocah enom ana negara Ngamarta besok sing bakal nampa lan uga nerusake bocah enom-enoman putra Ngamarta. Piye tanggung jawab? Wis, kok menengo dhewe yen nganti para dewa ngobrak-obrak praja Ngamarta tak warik Suralaya dina iki. Yayi Janaka kula wonten dawuh Kaka Prabu. Siadi aja negake marang Ngraka Werkudara. Lelakon iki aturna ana ngersaning Kakang Semar Badranaya. Karben melu rewang marang para Pandhawa Yadi. Terang terwaca paduka paring kula nyun pamit saha nyun tambeng pangestu. Dinten menika kula badhe dhateng Karang Kadempel. Perkawis menika badhe kula aturaken dhateng Kakang Semar Badranaya.